jaket anti corona. Ayo lur, melaku. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Kowe ngerti rak cah iki aku ngopo? Aku siji yo, Bang. Sabar toh kok. Alhamdulillah iki aku duwe rezeki dadi iso tak tuku kabeh. Pokoke tenang wae. Selama pandemi iki dhewe ora usah metu-metu wis iki yang bagi. Cepetan. Ndi sing L? Kuwi sing nggonmu. Pokoke tenang, ora usah. Nggonku kok SL Mas keliru nek apa? Mosok keliru le. Keliru ya parah padha kabeh kan. Tuku ning ndi iki Mas? Ku ngerti Mas Bambang iki tuku nang pasar keliru. Kok iku angsong tau ya syah. Bo sing alon kok. Woi woi woi, aku ono hadiahne weh. Wah, aku barang entuk hadiah. Iya iya. Wah, aku ora ana iki coba lagi. Lah, nggonku belum beruntung. Wah, iya pancen gak ono iki. Coba sak mulih. Nggonku apa meneh joli Mas ah. Nggonku elek kok. Wae. Aja mati sakke adikmu. Yo kayak kene yo cah yo. Nek bar bagi-bagi rezeki ya. Ora isa pada antong bocahe, pada ribut. Wes cepet to dinggo jajal, tak weruh aku. Mas Bambang iki aku njaluk EP aku dadi kok ireng ya. Wes ora usah kakek cangkem dinggo ae. Wah, panas iki aku nganggo iki. Jaket anti corona lho. Wes pantes kok durung aku le. Sangar Mas. Lah, iki piye iki aku? Aduh, ambune apik. Tambah ganteng aku nganggo iki ya. Piye nggone asune kakek piye rene, rene? Tak benekke kene. Iya, sik sabar Mas. Nganggo iki aku wis ayu apa durung Mas? Wes. Ana meneh apa sing koyo kene Mas? Oh, iki kegedean Mas. Delok iki tanganku wis ilang kok. Ka? Heh. Wis jajal delok nang kamera kono. Pantes ora ya. Amit ya, Mas. Wis ngopo meneng ae tur ana lanjutke. Kayak model lek kon delok kene kamera. Wih, nyelana, ya wis ya, Cah. Matur suwun iki ya kanggo kon-kon kabeh sing wis nonton matur video iki. Matur suwun ya. Matur suwun. Aduh, alhamdulillah. Wis ah.